Tujuannya. Rencanane arep buka toko sepatu. Iya. Tapi tempatnya wis wis iki, tempatnya wis di rapihi wis. Iya, iya setengah jam karena tempat turu kita nih di pan paling digawat dipel. Tapi ngalas mungkinen, sepatu mah golek-golek. Kolom doang. Iku malah warungnya dibuka. Tujuannya arep premen, tujuan urip dewek ku arep dagang sepatu bae apa premen? Ya tujuan urip mah sing penting mah di nggak dianggapnya wong ku aja lugag lagu ngojek lugag lagu dianggapnya duit pedoman urip buat duit toko sepatu tapi kenangan aja pas-pasan gua lagi masalah ini rezeki mana ning arep mah. Oh intinya mah kedalang uang dewek usaha lagi usaha kono. Iya. Arep untungnya semet gah kono. Iya. Aju premen ngojek giliran. Ini kan toko sepatu ngojek mau menanam ngojek ditarik dengan 5 menit 3 menit. Ngojek tetap. Minta akan landing babakan matu orang ngojek gak orang nongkrong ngojek gak asal bisa kependak ya isen. Ngojek sekependak yang memang ngojek gak menanam ngojek gak. Atau ditarik toko sepatu mana mak kita anak tua kita malah nasi maling ditinggal aman pokoknya. Kurus mau bakal ya? Kurus. Nah, ketika maju merono prospek ya yang ngojek nggak bisa jadi pikiri, wong ngojek mah sambilan doang. Dan siti bareng ngojek gak dibuang disikap ngojek gak ngojek menarik bae gak bisa. Ora selama iki tujuan dewek premen iku ngojek wis ora. Ora. Terus ning tambak ditinggalaken. Aja premen tujuan dewek ku premen sebenarnya. Tujuan kita itu tujuan urip bae, tujuan urip iku sisa urip mungkin ya. Menjalankan perintah agama ibadah. Ibadah tetap. Salat masih. Masih, laju ikhtiar malah diperkuat malah ikhtiar. Lamun anak kependak jalan ya wis pasrah malah doang tawadu. Tawadu. Iya, jalannya premen. Salat bener rok salat saiki mah. Begitulah. Gitu. Tapi wingi ngomong iki apa? Wis palang-palang mau wis pasrah bunuh diri je dewek. Iya, orang bunuh diri, atau pasrah-pasrah mah kita jangan orang bunuh diri doang, jadi pasrah mah. Atau gantung diri juga. Atau orang salat-salat aja harus bunuh diri, wah laka peredam urip mah. Oh. Ketika lagi pusing. Orang ketika lagi pusing, salat ora elok, bisa jadi bunuh diri kan, iya, wong stres mah. Iya. Ya ngaran lagi wong urip kreh. Pas itu, pas. Wis mano dodok ya. Nah, dewek saiki ning tambak klemen ditinggalaken gaji wis gede, lumayan lah. Hasilnya bakal oleh 25 juta kan ya, dewek 20 jutaan kan? Durung bakal. Durung kedelang bakal. Oh, bakalnya oleh semono. Jadi ketika perjalanan resiko itu yang punya bosnya tidak ada tanggung jawab dengan penghasilan sekian konsep-konsepnya, malah tidak menanyakan saya gimana, malah menanyakan mau bekerja ini harus diselesaikan secara ini, jadi mementingkan diri sendiri tanpa mementingkan prosedur anak buah. Nah, dek ditinggal tambah aku ditinggalkan karena kecewa. Karena gering udah kecewa. Gering. Ya kecewa mongko. Ya gering karena lagi megawe atau gering lagi apa? Lagi megawe. Nah, terus? Ya ditinggal apa nang kita? Check up berobat. Ternyata lah kak tanya kabar gak laka. Ya berobat saya kis struknya dirembes bos nih saya habis berobat habis sekian. Sebenarnya mah orang katik dirembes gak wis perlu logikanya gak. Ning rumah sakit gak. Ning klinik emang kono boboro mikirin merono tanya kabar gak orang nu anak kepikiran merono mah tidak ngapa nunggu waras. Jadi dek pengen aku lagi gering ku bos ngerti kono. Iya. Dibayarkan lah rumah sakitnya dibayarkan. Atau udah dibayarkan nggak tanya kabar temen kono. Oh, intinya mah. Malah apa? Intinya pleng be. Intinya mah dek ku pengen ditakon doang ning bos dewek. Iya, lalu mana mereka ku takon isu-isu pada mana mereka maning iren teh megawe nang penggunaan wis fakta lagi gering ngomong-ngomong tau wong amun kae wong fakta mah ngomong kene wis waras durung kono ku coba wis waras mah megawe maning ora kan enak main yo. Wong boro-boro tak arep membiayai administrasi konon bego ora kan wong berpikirnya ke sana ke depannya. Wes lupakanlah bisnis tambak malah apa? Megaya tambak mah. Saya kira rencana dagang sepatu premen awalnya. Rapi toko apa premen ayo? Iya rapi toko. Rapi toko terus. Gawe. Gawe apa? Gawe konsep. Gawe konsep terus. Ya terus ya udah berjualan. Oh berjualan mau diselamati dikit. Orang kan cuma berjalan. Iya selamatilah tetap ngeriung mah ngajasin kayak apa ambil barokah. Cuma ADM kudu ana maning bae. Orang ngatik dewekan bae dewek Iya. Malah arep tuku penajem ya kita sih. Tuku penajem. Iya. Penajem apa kok? Usaha iku mah itu. Oh, usaha guna usahanya lancar. Guna guna penarik. Ya. Anak kono. Anak. Dek percaya masih kayak kono. Atau syariat hakikat ikhtiar percaya ya ya wis lengkap kabeh dan lengkap. Syariat, hakikat, iya. Ikhtiar. Iya. Berarti nyariat dikit. Iya. Hakikate? Iya mengkon. Beke ikhtiar. Masuklah, masuk. Kayak si Munir kah? Si Munir kono mampiran di rumah kita, di rumah si Toge, di pinggir rumah kita ke warung yang di rekening kita. Jadi rumah kita ngali di pinggir kali itu dibuka kono, dia belum bisa mah. Ada duit mah di loring yang munis maju, jadi tinggal konon kono enak kita turun nih kono nggak nonton TV anak video. Kayak apa kok rekening kita sih gak ana dibersihin dengan lantai amna turunin lantai mungkin kita dipeldimin kan dipan-dipan kayak mengkanannya dipanjingakan, dibuang, dipetuakan. Jadi ambil lega. Jalan bagus. Jalan kopi. Jore, miring. Nah, itu jalan Klemen oh desa Kesaki dengan desa Premen. Urusan desa apa urusan apa itu jalan? Ya udah cuma. Sebenarnya sebaru dewek iki mah. Jalan koper iki. Pemerintahan itu mah urusan. Pemerintahan. Dek orang ambil pusing. Ora. Atau ngobrol nih siapa atau Premen? Klemen. Ora. Ya Klemen alasannya. Ya mendingan buka usaha sendiri aja, saya bingung udah ngurusin kayak birokrasi berhubungan dengan pejabat aparat wisoga. Wisoganya Klemen? Ya jenuh. Kan birokrasi itu bisa diobrolkan. Pak ini jalan sudah rusak nih di koper. Tolonglah ke desa sampein ke pusat gitu kan. Hancur parah itu miring. Sedangkan wakil presiden kan mungkin ya kan? Kiai Haji Ma'ruf Amin atau beraku sih orang ngadelang dalan kayak konon ajur. Apa kita harus ngomong tak? Oh, itu urusan birokrasi lah sih, cuma saya mah tidak punya wewenang. Birokrasi? Iya. Ya wis lah. Ari mong konon mah. Mau memang tetep ngomongkeun ning Kiai Haji Ma'ruf Amin. Cuman ora duwe nomere kita. Dek duwe nomere? Ora lah. Duwe nomor siapa nih? Anaknya? Hah? Ora duwe kere? Ora. Dulure? Atuh dulure gak ada katik diomong, dulure gak anaknya pada lewat nih kono-kono. Lewat kene bae? Iya. Kedeleng pada jalan jore ya? Iya. Ya menai bela. Soalnya kita lewat kono ku jalan ku miring banget ning kali ka. Ap nyungsep konon kira. Habis di aspal ya saiki durung. Durung. Kan ku daerah dagang lah tutup total ini kan. Apa? Bisnis sepatu pengalit profesi. Dewek. Dewek. Ora total. Masih jalan. Cuman kirim-kiriman kita mah ke Kalimantan, ke Batam, Pekanbaru, Riau. Ya orang ning Pulau Jawa bae. Pulau Jawa saingane wis akeh. Krew iku coba tutup dikit ya acaranya. Wih, deh. Atau tutup. Tutup. Udah say goodbye. Goodbye. Wih, goodbye. Dikit. Lah, ayo. Lah yang penting mah kehidupan mah ngopi, ngerokok, mangan, ibadah, usaha, ikhtiar, konon hakikatnya mah tetep Tuhan nafsu kayane mah. Yang penting menjalankan. Konon. Iya. Dalam itu keren. Konon doang. Ah, enggak apa-apa ya. Ya konon lah, yang penting berdoa, berikhtiar, usaha. Sisa hidup kita itu nggak bakal panjang selama hidup, yang penting menjalankan perintah agama, ikhtiar, usaha, usoli, udah. Usoli. Itu aja. Keren, keren.